budaya lho Mas. Iki lho sampe salah no isin aku. Pilihan lagune ya cocok ya kelangenane jumbuh karo kahanan dina iki. Iya. Kono nok singgir kono ditekoki. Iku keluarga saking Ngawi. Ibu, keluarga saking Ngawi. Ketok Ndi ora? Mas? Nggih kono lho pojok kono lho. Lah kae sing dahar kae. Oh, dahar nika. Pripun Bu lali janjine, Bu? Halo, Bu, kene lho, Bu. Nah, pripun Bu lali janjine? Sekeca to? Hah? Oke. Heeh, bacotne no. Oh, kon terus, Mas. Jajane. Janjan. Aku kok mesti ngono to, Mas? Apa to? Ora. Orang kei sangu THR lho ya. Yo kok nek kok Mas Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sajak nyutriani. Hatiku sujan kepikancan karo wanita liya. Dedek ser, waduh ya Allah. Delaan keringetnya adem apa ora? Allah ya Allah. Semakin tua semakin menjadi. Walah. Mas sehat ya Mas? Nah, sing sabar Mas ya. Iki yo sing ngomong aku kae. Mosok to? Digonceng ngalor ngidul aku Mas. Yo ngedusi Bisa. barang. Ning jeding yo diterno. Ayo, Mas Bowo. Piye? Komentare Mas Bowo. Gambare piye? Lali. Mesti. Jan-jan neko